Sumpah.
Terus piye? Mari oh ya wis. Tanda mata kang diweni iki ngenali kok perpisahan kowe janji piye kabare yen ning kopi aku nyanyi selendang sutra kundi mung sing tak puji muga sliramu inggalo bali Jogi dua Odo bisa sabar ora cemburuan yen tansah sudanen lan kerep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebrayan bangsit kawiyane dadi artis mangkungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane bengi kunder tanggapan pengen langsung sare wakati sing marai kuwatir atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian apa maneh yen nganggo ambi sing cingkrang-cingkrang geni pripate goyangane merangsang
Enduk deno santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe songko assalamualaikum lakono bapak nemleoro tak rewangi ngempet orang ngerogo amajak sempan ben koyo kang pondok elah dalah suangku lali nyoblo jare bapak aku koyo santri pekok tobat kapok lombok kadang lurus kadang nengkok dongane ben kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku wali dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang nengkok dongane ben kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku wali dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Yun berut tangan di atas pinggul digoyang Sanggara Channel S1 Audio juga gadis multimedia juga gadis Blackpink. Makasih. Pancen lupa cari ni wis bidadoli aki-aki tak tututi cari wis neng
Prosun minangka gedhe penutup Mbak nggih niki laju-laju kretek monggo Prosun sedaya kegiatan pagelaran wong tresno gedhe kretek menika ora bisa bila wonten kesalahan kekeliruan kula sebagai pemandu acara pada siang atas dalu menika menawi wonten kekeliruan kula nyuwun agung pangapunten matur nuwun dumateng para tamu aja sebagai pemandu acara wonten siang saha dalu menika bilih wonten kesalahan kekeliruan saking kula selaku pramugari sedaya sabto anggara Jebar wajib nyuwunaken pangapunten ingkang kathah dumateng para pamirsa panjenengan sedaya khususé dumateng Bapak Kapolres keluarga gending jelas kreasi yang ini 27 ramanut kanan depan yang apa tekane kepriye carane cengkoke sing luas suara sing gandes ya iki jelarane ilangane ati apa saja iko rame-rame jebul jejogetan bebarengan sak kancane ana sing ngendang lan maneh ana sing ngidung kanggo ngilangake rasa susah karo bingung ya padha joget awan bengi nganti esuk bokonge digoyang kanggo senenge sing nyawang rasakake iramane dangdut jange lumacange Banyuwangi. Matur nuwun demikian seluruh rangkaian acara terselesaikan. Kami selaku pemandu acara apabila ada kata-kata yang baik atau kurang sopan di hadapan Anda sekalian, kami seluruh kerabat kerja yang bertugas mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita bertemu kembali di lain waktu dan kesempatan di gelombang yang sama. Salam tradisi Jawa. Matur nuwun.